kebiasaan niku. Mesti senengane manasi sawe sak jam dhewe. Sepeda apa sih manasi sak jam iku? Kapok dijar-jarno kok ngelamak terus ae. Dwabel, wong lek kurang ajar ancane enek wong manasi sepeda sok digambir ngene terus kabeh. Gak genan cene. Mbak Win adem ae adus. Ya apa? Adus seger ya. Kayak ngene iki ya apa, Mbak? Gak genah iso digambir banyu enake. Salahe sih sampean gare wong tuwek ya ngene iku. Ayo, beran mana si peda yo lah posisi suwe iku. Mbok talah koyo bensin sing duwe dhewe ae. Wis kono ndang adus kono lho. Lah salah ndak ya klonco, Mbak. Ngene iki. Lah ambekan lho sampean wani ambalis wong tuwek iku mau, Ayo, iku lho wong tuwek kono sing wani. Iya. Yo gak wani aku, Mbak. Barekan lho Mbak wis kok dilawan. Ya iso-iso aku sing ditlatu malah. Makane aku meneng digambir banyu. Makane talah. Terus kono wong panas kok banyune kok klambine teles. Aku tak mulai, Mbak yo. Ya mulia, wis kloncem ngono. Yo. Tuwek gak iso diajeni iki. Wis mulai sik, Mbak. Ya mulia. Ana kapok ambekan delek mana sih sak nggon-nggon suwe pisan. Iya. Asepe ku lho, Mbak. Lah iya nyerimpeti. Anu pinter ya Mbak Yus ya. Mewakili awak dhewe. Iya.